Padahal menune mek koyo ngene, tapi iki menu sing ngentekno sego lho, guys. Lah sapa nek kene sing ora doyan jengkol? Lah aku iku nomor siji sing paling doyan jengkol apa neh disambel. Wah, mantep e pol, guys. Lah ceritane nek kene iki aku tuku jengkol 3 bungkus regane 18.000, guys. Langsung wae nek kene iki tak eksekusi. Iki tak raja-rajang. Biasane ku tak tutuki, tapi iki kesenengane bojoku. Iki diiris-iris cilik-cilik ngono lho, guys. Lah bar diiris-iris langsung wae nek kene digoreng sediluk wae, terus iki dientas yo, guys. Lanjut nek kene iki aku goreng iki lho teri sing aweh uwong, mek sithik dedike tak campur ambi sambel jengkol wae ben luweh mantep, ben luweh okeh ngono, guys. Lah nek kene iki bumbune wis neresep, wis medhok langsung wae nek kene iki digosang-gaseng ambi jengkol yo, guys. Walah, guys, aku ngene iki kudu mangan terus mek lawa iki sambel jengkol. Walah ngentekno sego temenan.